to? Aja salah ing penampa Ken. Kuwi yo gampang mencemburu kowe. Rumangsa aku dadi wong wadon aja kleru ing panampa. Brigita iki sing ngendi to jajal? Loh, ngene. Wong kleru sak tik kok omeh cedhak andinge. Lah wi kudunge ping kowe. Nggih. Sungguh kudung barang ki lho. Lambimu ki persis karo Mbak Brigita. Apa janjian to saurung? Oh, nemen domongi yo. Jajal ngono kae nek pomone sir tenan karo Mbak Brigita terus Mbak Brigita mbok jajalan-jalan ning ndi? Weh, ada deh wis iki aku nek kadung karep wis paribasane kapalang ngono mlumpat. Ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing Monggo Mbak Niken pinarak mriki kula antosi Mbak Niken dipun nanti oh Mbak Niken pinarak iki sampai ini si SMP ya Mbak? Tasih. SMP kok semene gedene iki lho. Tesih waris panjenengan piyambak iki ya. Ya nggih lah niku sesepuh kula. Oh, anu Nggih tasih sederek to nggih? Terus sederek no. Nggih. Lek umpami diceritane asal usule mulek niku. Mulak nggih. Ning niku keng rakane nggih Kediri, Bu Endang niku almarhumah. Luyutan niki yu aja almarhumah sik luyu ngono. Aku tak gadang-gadang kuwi tetep selawase urip melu aku. Kinyis. Oh, iki apa lek. Monggo, anu Mbak nyuwun pangapunten. Nggih pripun? Warga Nganjuk khususé wonten ing wilayah Gondang khususon melih mriki niku nek kalih jenengan niku minded utawa pripun nggih ngefan kalih panjenengan. Nggih. Nyatane antusiasnya masih tinggi. Nggih niki alhamdulillah sing napa? Sing mirsani nggih tasih kathah sanget niki nggih ibu-ibu sing damel napa? Kerudung. Lah menika putra-putra wayah. Nggih putra-putrane tasih nenggani dateng mriki lho. Mboten ngantuk. Nggih alhamdulillah. Bu Supre nyuwun lagu menapa kali Mbak Niken Bu Supre. Monggo sing halus napa sing kasar? Lho ampun kasar riyen. Niki wae bibar halus. Napa dilanjutke haluse? Napa Bu? Lah kok dumes. Nek dumes niku mboten saged digarap kali gamelan. Nggih. Mboten nggih. Nah. Sing seragenan napa pripun? Nggih. Rengu wadah. Ya, rengu. Mboten napa-napa nek jenengan maos mboten napa-napa. Ning nek sing jenenge sindan-sindan kula nganti maca, sing isin niku kula. Malu. Wah, rengu. Menengo. Belum. Mboten pantun. Oh nggih. Lan dereng nate sangat. Oh dereng nate. Sampun sae pun pokoke panjenengan kemawon terserah panjenengan. Napa nggih? Pelok barang nggih kenging, slendro nggih kenging. Pelok nggih kenging. Sing halus napa sing kasar niki napa? Rada enten kasare. Napa duet kalih Mas Nanang mawon? Pripun Bu? Non? Karangkates. Karangkates bendungan wewengkon Malang. Kintlong-kintlong. Ngoten niku to. Kula ki apal wong kula niku bojo kula Malang. Ya goleki notasine. Lah ya. Monggo. Nah, Karangkates. Ya mangga. Monggo digawe tang tata. Ya, digawe langgam sik. Mangga Mas. Lah niku saestu. Adik jenengan niku ndi niki mboten nderek. Sinten? Adik jenengan. Adik Nisa. Nggih. Oh, nderek niki mau teng mobil nganu. Oh, ora gulungan. Nah, kula niku teng TikTok jenengan wah wis tenan. Wah, Mbak Yuku kok yo ngene tak delok. Ora kaya ning rebab niku deloke malah asli genceng. Malah munyuk ae kae. Karo bibit iki jenengan. Iki kalih ngrepek nggih Pak Dalang. Mboten napa-napa. Ayo mangga dipun aturaken rumiyin. Niku sinten sing nuwun sewu tunanten namine sinten? Mas Nanang. Nah, engko sik Mas, bar iki Mas, kowe Mas tenang, aja kesusu. Aja kesusu. Mlayu wae. Pokoke ora ketok mulih sik lho Mas Nanang.
Aku duwe janji karo sampean ya. Wah, Kayak ruru. Kayak gaduk-gaduk. Ah iya. Mangga balungan rumiyin. Ya mangga. Noni ning noni noni nanae no. Ya mangga. Ya dadas ya. Bandungan wewengkon Malang kinclong banyu ning gugah kenangan saben liwat pinuju ing brang wetan loh tumetes atiku tratapan longgo jejer sonelos alos rikmane ngan lawas pinangka dadi kasore catur netra laras tembang asmara sumilire angin gugah rasa mbak ya eling karang orang rewes karang kates ninggal tresna aku kowe nate sumpah satya ilang muspra saiki ana ngendi tanpa pamit tegang layani janji suara hati mantan nganteni karang kates tinggal tresno kang Kasulis dengan juga mawon ya. wewengkon Malang kinclong banyu ning gugah kenangan saben liwat tumuju ing berang wetan loto metes atiku tratapan longgo jejer son alus-alus rikmane koran lawas pinangka dadi kasure catur netra klaras tembang asmara sumilire angin gugah rasa mbok ya eling karang kates ning saiki kowe ora ngrewes karang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prasyo ilang muspra saiki ana ing endi tanpa pamit tega nyulayani janji swara ati
lenggah rumiyin Inggih. mengke bibar niki panjenengan kelak duwetke karo Mas Nanang ning panyuwune Pak Slamet saking Karangnangka Klaten garwanipun Bu Supriyati menika ngersakaken nggih menika Loro Jonggrang Bu Supri. Nah, Prahmen Loro Jonggrang. Tak aturke panuwun marang kancaku IG sing namine Mas Agus Kuprit. Nah, ya ini matur nuwun sanget dipun berkahi mugi-mugi dadi srana kadangan sing becik. Nah, ayo mangga Mbak Rini. Apa meneh nek ra kowe? Apa Yutarni? Aja cepet ngono malah. Ya mangga. Ayo mangga. Ya, kentongane Mas. Alah. Mas Taslim Mas Agus. Tolong kirimi. Jonggrang Piye Bandung Bandawasa? ora neng sing jenenge Jonggrang kok ora cacek-cacek mong piye Bandung. Ora eneng. Iki wis kewengen lho Bandung. Saya wengi saya penak. Kaya mangkono aja kaya mangkono to Bandung Bandawasa. Lire penak ling ngrungokke ora sumremeng pikire. Iki jam pira to Bandung? Oh jam 2. Jonggrang Piye Bandung? moh ngegalak sithik no. Jonggrang kok lemes piye? Ayo. Cepakan wis niki duren enten. Lah kowe iki ngopo? Kok ngitung perkara gedang karo duren. Jonggrang. Piye Bandung Bandawasa? Nah. Mengenai niki mengenai. Nah, iya mengena banget. Sawan sing kanthi permana. Wadya balamu mblasah ya babatan pacing. Kakangmu prapteng pralaya wong tuamu mati. Ana unen-unen yen to nganti aku bisa bedah marang negaramu, tegese aku kudu bisa mboyong marang putri. Manuta. Jere kala semana aku nandut tresna karo kowe. Wis suwe aku tresna karo kowe ning wadene kowe ewa karo aku. Gane negaramu bedah, kowe dadi putri boyongan, manuta tak boyong ning negaraku kowe. Piye Bandung Bandawasa? Kowe tak dadekke ibune wong sak negaraku. Kowe arep seneng karo aku? Iya. Detik iki kowe arep seneng karo aku? Iya. Oh iya Bandung, ayo Bandung. Tak tampa tresnamu Bandung bengi iki Bandung. Gombil iki ora ngono kuwi. Jam 2 lho Bos. Ora urusan mau jam 5 bubar kok arep ngopo. Bandung Bandawasa. Piye? Kowe wis merjaya Kang Masku kelawan Ramaku kok banjur arep seneng karo aku. Aku ora sudi dadi bojomu Bandung Bandawasa. Kowe nampik karo aku ki mat golek sing kaya ngopo? Bandung Bandawasa aku ora tresna karo kowe Apa aku Bandung. kurang bagus? Ora Bandung. Bandaku tumpuk. Aku ora sulap karo bandamu Bandung. Kowe arep njaluk apa tak turuti? Watone iki kelakon dadi bojoku. Bandung Bandawasa. Piye? Yen pancane kowe tresna karo aku, aku njaluk ning kowe kudu nyembadani apa sing dadi penjalukku Bandung Bandawasa. Aja to rupaning bondo donya nadyan to patine bugel kelakon saiki. Watone kowe gelem dadi bojoku. Yen kowe ora gelem nampa tresnaku, apa bakale tak palu pali peksa? Aku ora seneng karo kowe Bandung. Aja mbok peksa aku ora seneng karo kowe Bandung. Adat luwiya sing wis tresna suwi mau kudune ki mau upamane iki wong tembung upama. Ketemu pisanan ra tresna barang sing lumrah. Sok Iya. ngerti nek wis takon dadi bojoku tresnamu ki bakal tukul. Ora iso Bandung. Aku aja mbok rudo pari peksa Bandung. Aku ora tresna karo kowe Bandung. Tresna ki apa? Tresna ki mau rupeng jiwa kang luhur. Luhuring katresnanku mung sumendhe marang kowe. Aku lagi nyawang tungkakmu ae aku gigit-gigit. Kowe lagi tungkak lo Bandung durung liya-liya. Mulane kuwi. Aja mayah-mayah kaya ngono kuwi. Wah, aku ora mayah-mayah. Bandung, Kowe njaluk apa wong ayu? yen pancen tresna karo aku njaluk can
sewu sewengi kudu dadi kurang siji wae aku ra sudi dadi bojomu Bandung. Saguh apa ora Bandung? Ora usah nangis. Kowe ora usah nangis ya Bandung. Nangis ndasmu. Kaya ngene iki guyu kok lagi guyu mbok nangis ngono ora iso menjiwai. Coba guyumu kepiye? Mok kewirangan aku sak. Rumangsa kewirangan. Yen pancen penjaluk umum kaya ngono tak turuti. Sawangen. Candhi Sewu. Iya Bandung. Kudu dadi. Apa sing dadi penjalukku kuwi mau kudu mbok sembadani. Kurang siji wae aku rasa dadi bojomu Bandung. Jonggrang. Iya Bandung Bandawasa. Iki bukti tresnaku kang gedhe marang kowe. Sing gedhe ora mung tekadku, sing gedhe ora mung tresnaku, ning liyane melu gedhe mergo aku tresna karo kowe. Apa kowe Bandung Bandawasa? Coba aku tak nonton sing gedhe kuwi mau Bandung. Jempolanku ki lho cantengen. Kok gedeng aku. Sawangen. Iya Bandung. Sawangen candhi ting keluk kaya ngono kae mergo kabeh tak wenehke marang kowe. Iya iki wujude candhi ning aku durung percaya cacahe Sewu Bandung. Hitungan. Kurang siji aku ra gelem dadi bojomu. Iya. Sisih kono kae ana 300. Sisih kene ana 300. Kok iki ana seireng elik banget iki apa to Bandung? Kuwi sing jenenge Iki candhi apa? Candhi Luwak iya. Candhi Luwak. Iki ana 300 dadi 600. Sisih kene ana 300 dadi 900. Sisih kene ana 90. Bandung. Piye? Kamangka penjalukku Sewu. Kurang siji wae aku ora sudi dadi bojomu. Bandung Bandawasa rungokno. Aku njaluk candhi caca Sewu sewengi kudu dadi nanging iki kabeh kurang siji Bandung. Aku ora sudi dadi bojomu. Piye? Ora sudi aku dadi bojomu Bandung. Terus mak bathok mripat mlorok ora ndedelok. Ing ngatasé wong atuwamu mati. Kowe wanuh wali lampik alus kelawan katresnanku. Iya Bandung. Kowe ndawake marang para kawula ing desa ngadesa kinen nuthuk lesung dimene jagone padha kluruk ing kamangka iki jam 3 durung eneng. Nyulek mripatku. Ing ngatasé wong ayu ning jebul ayumu mung pupuran wisa. Nadyan to ketoke ayu ning atimu letek nguli peceren bebudenmu. Tinggal ngene iki. Wanyel aku. Kayak ngene lho, ayu cantik lho aku iki. Letek ora cantik. Kowe aja marah-marah Bandung. Letek. Aku iya letek lho Bos. Kok ketoke tekan ati tenan ngono lho. Kok gedeng aku. Banjur karepmu piye Bandung Bandawasa? Kanggo gelepe sewu kowe. Ya. Iki nuruti buprih karo Pak Slamet. Nggih. Buprih sampun Bu. Buprih ngang pundi? Oh nggih. Pripun? Oh nggih. Sing nyanyekke kula kali. Oh, buprih iki mendina nonton YouTube-ku. Nggih. Lara jonggrang pancen kowe. Ya. Ora bokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Kowe mula dadi wanita koyongan. Jaka Bandung kowe aja kumalungkung. Perang iki kanggo durung rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kepala. Kang
wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bandawasa lara jeng ngrang manuta sun pundhut garwa Jaka Bandung aku darbe bebono Candi Sewu sawengi kudu dadi iya jeng ngrang banyun otak rugi Jenggrang pancen kowe ayu tenan ora bokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritku kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan aja malungkung perang iki kanggo durung rampung bela pati karo Mas Prabu Kepala kanggo sedaya poing ana segara tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bandawasa lara jenggrang manuta sun pundhut garwa Jaka Bandung aku darbe bebono bebono apa wong ayu Candi Sewu sawengi kudu dadi jenggrang banyun uruti matur nuwun Mbak Rini dan jampun pingi linanggap panjenenganipun trah Bapak Karmidi lagi ping pisan iki Mbak Nike nah ya duet karo Mas Nanang ya Mbak Nike Mas Agus tulung Mas Nanang niku njenengan tuntun nampun dicemplungke teng kali lho ini Mas Nanang iki wah gini awas munggah terus tarene esok gendong nang Mas Nanang jan tenan kok iki nuwun sewu aku ki curiga Mas Nanang niku Mbak Niken. Nggih. Pripun? Ing ngatasé tunanetra kok iso WA kula niku lho. Nggih. Mendinten nggih WA kali kula. Kula nggih saderenge sugeng enjing Pak Tantut. Sugeng enjing ugi Mas Nanang. Nggih, ngaturaken sembah nuwun saderenge katur dumateng keluarga almarhum Mbah Kong Karmidi nggih. Nggih. Tulisane mboten pati cetok niku nggih mriki masyaallah. Alhamdulillah sembah nuwun utaminipun
ingkang nyuwun Rara Jonggrang niku wau sinten paring asma sinten niku wau? Menika menawi boten kelintu pepunden kula Bapak Slamet. Bapak Slamet kalian Ibu sinten niku wau? Ibu Preh, Ibu Preh. Suprihati. Ibu Suprihati masyaallah nggih niku wau minggah panggung kula nggih semerep yantune nggih ayu ngoten no. Akan masyaallah. Nganggo kudung apa? Nganggo kudung apa? Kadose coklat napa-napa regem-regem niku. Ijo nggih ijo masyaallah. Regem-regem ngapunten lho Bu ngapunten. Nggih. Ya Allah jan. Kowe arep duet karo Mbak Niken napa nang? Kula Nggih. kula tak nyobi sesuai kalih kahanan kula. Nggih. Kula niki lagi mendem wedokan ya Pak. Sing mbok senengi sapa? Kula Nggih. Birgita. Oh, ora seneng karo aku to. Aja salah ing penampa Ken. Kuwi gampang mencemburu kowe. Rumangsa aku dadi wong wadon aja kleru ing panampa. Brigita iki sing ngendi to jajal? Loh, ngene. Wong kleru sak tik kok omah cedhak andinge. Lah wi kudunge ping kowe. Nggih. Sungguh kudung barang ki lho. Lambimu ki persis karo Mbak Brigita. Apa janjian to saurung? Oh, nemen domongi yo. Jajal ngono kae nek pomone sir tenan karo Mbak Brigita terus Mbak Brigita mbok jajalan-jalan ning ndi? Weh, ada wis iki aku nek kadung karep wis paribasane kapalang ngono mlumpat pokoke. Kadadu ngompedhot pokoke wis. Oh iya. Birgita wis kudu tak Pamane gonceng. gonceng. Wis to tenan. Ayo iki Bir. pamane gonceng iki judisane ngendi? Engko tak jak healing awakmu dirimu tak jak healing Bir. Aku wis ada ndak kuat Bir ya Allah Bir. Ayo memikat hatiku. Aja percaya omongane Nanang aku biyen ya dingenekne sampe wis waleh ame entek kurang golek wis. Saiki ngene lho Ken, nek terus aku karo dirimu lho ora iso to, Lah tangeh nyapa? kelakone to Ken. Kabeh disesuaikan dengan situasi dan kondisi. Nek iki karo Brigita apa ya iso? Wo nek karo Birgita ya insyaallah senajan rada nganu ya tasik grayah-grayah ya panggah. Ning nek karo dirimu wis jelas iki wis ora iso ula marani pentung paribasane. Wis aku nek iki ndak wani. Ya. Masalahnya beda keyakinan Ken. Yakin Kok iso? Wong kita sama-sama Islam kok. Oh asli jelas beda keyakinan. Kok iso? Nah, aku yakin gelem kono ora gelem iki gak ya piye jal. Ayo malah jeleput. Ya, coba kaya ngapa? Nggih, niki nggih ngapunten kalih hajar lho niki anu Pak Tantut. Ya. Suarane nggih elek kados ngaten niki. Ya, biasane wong nek duwe emas iki ora bakal kok apa kuwi sombong iki ora bakal. Nggih. Mboten swara elek saestu niki kalih laras nggih bliru-bliru. Ala dadak nganu munggah. Munggah apa? Munggah Munggah panggung. Lah aku nek gak demi cintaku padamu ngomong Oh. kan ikan Jare Birgita. rumangsaku. Cintai maksudnya cinta suarane ngono lho kan. Oh, jangan punya pikiran yang negatif dong. Aku ning ndi? Lagi yo ngarono. Rumangsane. Aku Menika panyuwunipun Pak saking Pak Tarno Tania Jaya. wah nggih Salam niki. Rahayu budaya Nggih. anu salam kagem Mas Bugel, Nggih. salam kagem Mas Nanang. Nggih Mbak Mas Niken. Tarno Tania Jaya. Ya. Ugi menika mboten kesupen ingkang tasih wongan wonten YouTube niku nggih tasih kathah lho Pak Tantut niku wau kula. Ngerti-ngerti ya. Nggih, saestu niku wau kanca-kanca WMC Mas Juki, Mas Karno Sedaya tasik Ya. ngelempak dateng mriku. Ya. Aman. Mriku ngendi? Ya dateng channel panjenengan. Oh, nggih. Ki Tantut Official. Oh iya. Njing kula nggih ajeng Aku ndamel. ning ndi nang? Lah kowe kaya ngopo ngolah ngalih. Kok ngerti to jenenge? Kowe mluka mlaku rene, semari ngono balik neh rono. Lah aku ki ngetes nganu kok. Rene lha mluka mlaku lak ilang rumangsane. Aku nek gak anu tak kirimi catetane kan awakmu nek. Sok-sok. Dibawani apa ora? Oh wes aku manut. Manut. Ya. Wes kapungkur hatiku kangku. Apa? Aku kirim ana catetane kok ndak. Iya ngapa Mas Nanang ya? Nggih. Mbok Ora nek musisine lho. ora. Tabuana dhewe engko. Lah wong tak tabi dhewe gak yo ngopo. Gamelane tak gomulih kabeh engko.
Bapakne sapa? Amung rasane pengrawete Dugdeng hebat-hebat tok iso muni. Apa tadah ta? Dugblek kuwi ya Dugdeng maksud iki sekti mandraguna. Ya, terus ke Mas. Aku njaluk dikawinke karo sapi. Lho, sik to. Lek ngomong sing genah kan. Sik to wae tak tahu apokne apa piye? Tak tapuk gente ya kaya gaduk-gadukan apa. Gaduk rasane. Lek ngomong sing genah wae mengunimu piye? Karo sapa? Gak mau gak ngono. Sapa? Aku kupingku ora budek, aku paribasane nyuwun sewu mripatku picek ning kupingku ora budek. Ayo, kowe mau ndak ngono karo sapi. Lah mbok menyisan karo wedhus gen karoane. Wah, ngono ae karoane. Apik kowe timbang wedhus ene. Rumangsane omong iku diaturne. Ya. Gitu ya. Oh alah. Ndang lanjut. Sing penting ana nyawane. Top. Niki nggih sering kula ajak karaoke, mangkane suarane terlatih. Oh nggih, diomongi kok. Nang endi? Lah Karaoke ning wi. ndi, Nang? Apa? Karaoke ning ndi? Alah ning kono loh, ngoyo genah engko tak samping nek aja ning kene dirungokke streaming sak pirang-pirang. Iki dhewe sing nge-live TikTok ya ana, ndak wis ndak wani. Lah semono kae lho sak mono gue ternyata lah. Monggo ayo. Nggih, monggo amung rasa. Simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan yo takokno
Panjenengan ora kena ngadeg ning jumeneng ning ora kena ngadeg ning lenggah ning ning ngarep kene. Oh. Lenggah teng ngarep. Mergane jenengan niku sinden pangaribawa gedhe. Sampeyan muni iki mesti bakal ning gluduk. Oh, ngaten. Gluduke ten mriki mawon Pak Tan. ora iso ora ngajeng maju ayo. Nah, gedang niku kok ora digeget bal madang niku ora. Pokoke gedang kok digeget bal madang niku mboten. Mula estu pisang niku mau mengko werdi nggih niku wau. Pitedahe ngagesang. Mula pitedahe Gusti kuwi. Dadi pangan ya warak ning ya nuwun sewu seratnya itu banyak. Lho, monggo Mbak. Enang mitit. Monggo mriki. Wah. Pak Waris kita hasil lenggah, kakang kula Kang Purdinamo kita hasil lenggah. Kayak angger ditunggoni karo Mbak Rini ini senenge ra umum. Pah. Monggo mriki. Nah, mriki. Aja mesimut to, sing padang kulatane bentuk rezeki sing akeh. Lah rasane poten nggo gula barang lho. Nah, Kula janipun isin lho ngeten iki. isin pripun? Lah Melu Pak Purba joget-joget kok melu kula. Monggo. Kang kinita lalakone gendeng. Wah penak banget. Ya monggo. niki kok kesane kados nggih ujian TA. Monggo. Kang kinita Jeneng kedah mungel katur dumateng Pak Joni. Katur dumateng Pak Joni. Nggih. Matur nuwun sampun maringi bebungah kagem kula. Pun diparingi to jenengan? Sampun. Alhamdulillah. Mboten sisah nyuwun jenengan. Aku wis njikuk ngene iki lah kok kowe matur nuwun mboten Nggih, diparingi mboten alhamdulillah nggih. meneh. Nggih. Monggo. Niku nggih Kok jenengan ngeli- Pak. Jenengan Pak. Rombongan. Oh ngeten. Ning nggih kula purun jane Pak. Ya. Kena nggo suntik kabeh. Apa ora los-losan nek kowe kuwi? Mangga. Neno Lagune nenong saking Bapak Ngadinu Pondok Ungu Bekasi Permai. Wah, matur nuwun sanget nasibipun berkahi. Pak Budi Mbogem Prambanan menika bongipun bong supit, tukang nyupiti. Oh, nggih. Nah, Nggih Pakde legi ya, mbok menawi. nyampurnake apa piye? Wis kiwiri-kiwiri kok. Alat. Menggah. Matur nuwun Pak Budi, tasih dipun berkahi nggih. Wah. Dandang kula turu lare
Sinom grandel lagi penak ya Ndra. Oh, surang ngerti gending iki meneng. Oh, surangi sini-sini. Nah, kalah kalih Pak Joni. Oh. Niki wau. Pripun? Jenenge Megatro. Oh, ya ngono wau. Sing bener ki mau Mas Kumambang. Lah nggih Pak Joni niku le. Sanese nyanyine gor gampang-gampang. Kok putri kok terus dikai angel-angel. Walah ya ngono kok angel iki piye? Gerang. Gerang. Gerang ger kendang kajang. Dibalke sik Mas. Dunggahke terus Satya Panowati
Putri Magodong lho. Kowe ngono kae lah wis. Ya sing apa penyanyi-penyanyi kuwi kok ya. Monggo. Kuning-kuning ya. Kuning kuning kembang blimbing Kembang blimbing namine menapa Mbak Putri? Maya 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 Maya. sing kuning sing duwe sapa Aja berubah saka papan sik. Lha pripun? Kuwi mau lho cakepane. Lencer kuning adat pakulitane. Kembangno. Ya coba. Lencer kuning adedeg pakulitane. Branyak semulanya sepada meraati nganglang jengeng lengan kang abang kitumingal sang Dyabanawati Raja Putri Hastina. Hastina lho. Hastina. Nek Magoda. Magoda Citrawati. Oh iya Deng. Dalang. Malah tak sedani. Oh, rong sasi tamayang kok ya wingi. Ora apa-apa, Sampun sanggih, Pak Joni. Nggih, matur nuwun sanget elok tenan. Dyabanawati iki mau nek dibayangke nang nggon wayang iki mau rambut iki dawa tekan nggon bokong kene iki putihe ra umum branyak ngene iki nek. Bah, tenan. Wong ngono ketemu aku sakjane. Sering ngumpet. Lah. Kuwi rak sindene Excel. Ayam. Ranggai mongko nek disenengi sing wong Banowati ngono kuwi. Wong gedhe dhuwur, rambuté dawa, mripate iki mau blalak-blalak, irunge iki mau rada pesek sithik.